mangke saged nderek-nderek ngregengaken HUT nggih menika Wanti Budaya dumawah ingkang wonten 4 tahun. Nah nggih pramila sumangga samangke Wanti Budaya tansah eksis, tansah guyub rukun. Kusipun panjenenganipun Mas Aryo Kapal lan ugi Mas Sugeng wonten panjenenganipun Bapak Sumadi ingkang hanggula wentah menggayipun kabudayan Wanti Budaya tansah tetep jaya salaminyo. Mekaten kanca-kanca saking Gundang kusipun Mas Banti matur gunging panuwun niki rawuhipun wonten siang niki nggih sampun nderekaken putra wayah saking Wanti Budaya niki wau sajake kanca-kanca nggih wayahe ATM-e cair. Wayahe ATM-e cair yo. Tapi alhamdulillah saged nderekaken adicara siang niki sesarengan Wanti Budaya lan ugi wonten panjenenganipun kadang kawula nem wonten Mbak Astu matur sembah nuwun Jaya Baru wonten siang mriku nggih kerjasamanya kula aturaken atur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nah nggih. Iki sajake nggih dereng cekap Mbak Astu karanten niki mangke nggih tasih kathah sanget adicara ingkang batur katuraken wonten siang niki monggo sinambian nikmati unjukan utawi dedaharan wonten ngajeng niki kusipun ingkang tasih ngopi monggo kadharaken ngunjuk kopinipun lan ugi mbok pilih Mbah Gaseng niki sampun ngopi dereng Mbah Gaseng dereng oh yang kok ben digaweke Mas Rompi mengke kalajengaken pasar ngemplak tetembange wiwitane lah iya wiwitane kadang kala iki ya krana iki mung tanggapane saking ramene ya lali barang. Hande rek sang pake priya bagus kang olehku daya sowan menyang kutha gedhe bendara terus selendang kuning kangal saking wukir swara kurang permana ning wasesa ngumro anggungrung marang bendara tiah lestya pijer ginjangake alis terus tresna sasideman
luwih becik paten ana timbang perpisahan lan tiyah kang sulistya tare wangi samudana marang kula warga garwa lan putra lewat genjang ing alismu kaduga engendang rasane atiku nadyan wis lingsir yos makun aku isih mampu ngladeni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kaduga anjimpung jiwa ragaku kok urung kehormatan mamprung rumput ngarep pincung matur sembah nuwun kanca-kanca wonten siang menika kang nderekaken wandi budaya urip ana kutha gedhe kowe tak tukoki omasa mobile kowe apa wae nadyan sesideman mesti kasabadan sesarengan wandi budaya lan ugi kanca-kanca matur nuwun rawuhipun wonten siang menika Jaya Baru kanca-kanca YouTuber sedaya
Polantas polisi lalu lintas tugas pakaryane ngatur jalan rayane supaya dadi lancar lalu lintas kabeh perlu kesadarane pangamudi kudu sang satiti rambu lalu lintas prakron menyeberang jalan stopan jalur helm jo salah parkir mula kabeh perlu cukuku sadarne Jakob susu jorka buru nasu bete ngati-ngati yo emosi perlu ngutamane mring keselamatane patuh peraturan di ngati negarane yo Denisa lalu gede Dewa matur suwun lalu yuk
esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran goleki sing tak sayang mubeng-mubeng pinter anggon goleki ora krasa esuk awan kanthi bengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mentok ning apa kegancangan tak rindik saka kadowan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencokan wela kae tak jaluk mbok aja ngetik podang kuning agawe pikirku kopi leret ireng tak sawang katon manise ati bunga yen lakon dadi dheweke ora bakal atiku kagiwang liyan yen si podangan lutut ati kepranan ora mendo atiku tan saya ndodro tak sranani sono pikatku lote beda lho nggih dhumateng sadaya ning para kadang sutresna budaya lumantar saking kairing munya pradonga kang tansah karanging ingkang samangke wanti budaya uga tansah nderekaken para putra putri ingkang badhe ngaturaken tari jejengketan wonten siang punika sumangga para rawuh sumangga dumateng para sedayaning penonton sedaya katuran pinarak lan ugi katuran amirsani penggaipun adicara ingkang angka kalih wonten wanti budaya ulang tahun ingkang dumalah wonten ing sekawan tahun siang punika pramila tansah kawula dherekaken sesarengan makarya kalian Jaya Baru audio profesional panjenengan Bapak Sumadi tansah mangya rahayu Iki mekaten kala para rawuh, para dulur-dulur setunggal mawa setunggal. Kang sampun katuraken menggaipun tetembangan gending-gending campursari, gending-gending tayub wonten siang menika lumantar saking wanti budaya. Mugia samangke boten wonten sedaya pepalang bepilih dungkap tari saklajengipun menika tari ingkang angka kalih siang menika. Sumangga sesarengan bola-bola YouTuber, bola-bola seniman sekali wanti budaya tetep wanti budaya sesarengan Jaya Baru audio sound system monggo Dek Kevin. Oh, bayangan tua. He. Ho ho. Iki kudune Mas Mirun karo Mas Bandi iki, Mas Bandi ya. Dereke. Yo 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 yo. He.
jaran ke pangyong klang merae gigel macan mangap magap bujang ganong kalian nimbra woncon dongkang gunano reyok pranyata gawe gembira nggih Mas Nari monggo ya iki lulur sing diwanten-anteni Mas JB oyangane ngene iki marakne meri sing tuwa-tuwa kok bareng iki awake Pak Badi ya karo Pak Wirun iki mencolot mentok krong merane ngablak pendangane ngablak tuk nong tuk katibong amaruntung slompret celuk barengane manto-manto be guna pedang numpak jararake pang trompet reges jeges kae nuli kepes lolo kae jaranan sifat gawe guyu lali apa lali beda apa kowe kandha yen tresna nyatane mung ana lati beda apa kowe sumpah prastya yen amung ragati ati nalikane kowe janji neng kono jare bakal ngingkari nanging nyatane saiki beda kowe lali apa lali jaman polasan waspada akeh wong kang ngumbar janji kandha ngalor nanging ngidul citra jebul cintamu berduri.
Ayo sarangan Wandi Budaya Bapak Sumadi. Ae ha ae oh ae ha ae so ae He ha yo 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 ayune gawe ku manyut yen basengut saya patut andang-andang dhuwur janggut ora mokal akeh sing kapenjut semane candika dewi lantir kuning para ati sak solahe milakoni lamun dinolo amanane ati Candika Dewi luwe nyata luwe rupa yen cinandra dasar kenya saka desa pantas dadi mosatingan ning kenya Candika Dewi sing ayu esamane pait madu carae bunga hatiku bisa nyanding sliramu wong ayu Pancasila dasare negara
duweni maksud limang perkara sapa kang gawe ya mas ya isine negara iku simpat atut nugraha Pancasila dasar negara ini maksud limang perkara sapa kang gawe ya mas bandi ku isine negara iku simpat atut nugraha. Oke. Yo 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 yo. Awas awas awas. Wah. Ladalah. Sayu sayu Urung-urung. para miyarsa minangka pambuka kita saking warga jaranan wandhe budaya angaturi panglipur saha promosi jogete nang kang wirasa monggo sadaya kadang lan mitra amir sani jaranan wandhe budaya nikmat tanpa timbang kondange tepung gelang ing selaminira wandhe budaya jaya para miyarsa minangka pambuka kita saking warga jaranan wandhe budaya angaturi panglipur saha promosi jogete penake ingkang mirasa monggo sadaya kadang lan mitra asik amir sani jaranan wandhe budaya nikmat tanpa timbang kondange tepung gelang ing selaminira wandhe budaya jaya asik usah Ayo Pak B, goyang kanan, goyang kiri. Dari katurang pinarak Mas Grandong kalian Mas Ticong. H.E. Hoa. H
Hao. Hae. Nggih, lagu menika dibacakan Mbas Wande, Mbas Mati sesepuh saking Kepatian nggih. Dek Tegar. Bagus sih, bagus sih. Ayo le, yatim. Rono rene dadi wong randuwe saya nglambrang uripe mung cingkrang atine nelongso siniasa padha lolo gawe becik tinampa sare bejo bejane awake trimo atut nugraha rono rene dadi wong randuwe saya grangsang atine mung citra siniasa padha lolo gawe becik minangka sari bejo bejane awakku janji trimo atungku soto. Ayo Mas Hari. Walah. Ya. Jambar. Sana. Ayo Mas Nari, ayo. Lanjut terus. Ayo. Mas JB menggeh. Berarti Mas JB banyak ngombe. Yo. Ayo lemai. Awas. Yo iki lo. Ora. Kok dhisik. Ayo lo Mas wis ketemu. Ayo. Iya, Ayo kaya ngene ger. Wah. Wande budaya. Apuk jaya prata sareng raja ger.
kang suwasana gumelar seni budaya gambar arum angabai bumi kita ing nusantara endahe kang suwasana gumelar seni budaya gambar arum angabai bumi kita ing nusantara. Kang suwasana gumelar seni budaya gambar arum angabai gumilage ing nusantara indahe suwasana gumelar seni budaya gambar arum hanabai bumi kita ing nuswantara. Gagah prakoso sembodo angrengkuh praja kabagyan nyang katon tremaning kawula teka tulung agung kebak taman wisata bapa endah aning kisih samudra lanang wadon enom tuwa jenah betah taman rekreasi
santai nang papa indah kaparan nyata cengkering kutha tulung aku tinangaran jenggereng ing raja bantung gagah prakoso jembata angrengku praja kabagyan yang katentrem maning kawula teka tulung aku kebak taman wisata Papa endah aning kisi ing samudra lanang wadon enom tuwa jenak betah ayo rekreasi jasante ning Papa endah ayo ger wah ladalah ladalah wes jarane wis tok pakan ger sampun man jaran kula tulke mencolot Pati budaya ya iki lho kaya pancen iki anakane Sumadi yo man inggih ya ger ayo lo Mas Dadi saya saya Titong neng di gini tong Titong Rometan saya songen ugotan saya rame yo ayo jajang Ayo. was ayo le os
gayuhan Mbak Astu kaya mangkene iki rasane nggih kliak-kliak watone tanjak lan uga watone kepenake nggih wante budaya Bapak Sumadi ayo dik put suwe anggon aku ngandani wong sriramu kanelane ngati tak sowo narina lan wangi lestariya gagayuhan iki jroning batin ora lila yen asriramu direka wong liya aku wis kapacut tresna lair batin tulus jiwa raga pate juli ing astina saunimu kabeh wis tak tampa watone padha klenggana urip tentrem bagya moyo mula ayo sing prasaja kebrayan arek sepiye panggoda nasati tilan hati-hati muga antuk barakain yang iki iya waroko wate iya ayo iya matur nuwun nggih kusipun niki wau wanti budaya nggih para rawuh para penonton sedaya kusipun ingkang mapan wonten kepatihan Tulungagung sonten menika wanti budaya dalam rangka hari ulang tahun ingkang sumawah wonten sekawan tahun